Ternyata. Assalamualaikum ket kok main Mas Deni ge. Anak. Anak kenal ora? Deni. Oh, di Sidoarjo. Kaiso. Sosem ngono. Wong endi enak ora kene muni enak-enak muni ora-ora. Wong iki mau ngene iki Sidoarjo. Ranjingan lho pas aku ora enak. Ora enak ya. Oh, lek jame sing ora ngure. Endi enak apa ora wong e? Ora enak yo. Oh tak. Endi wong enak apa ora? Wis aku teko kene, guys. Wong ora enak omahe tok. Kok mbok delikno? Aku ora ngerti kok. Wong nek nambahin nang. Foto nek gendane Mas Deni. Ayo. Oh, ketemu karo gendone Jawa Timur. Damis alias Damen. Desa senane miso-miso. Mas mbokmu gendoi. Dolang bajing-bajing ya aku kok piye. Coba jangan lagi yuk. Stunger aja yuk. Su ahli surga. YouTube-e. Jos. Coba dulu YouTube mah nyambung dong. Oh ini di kapan kono wae ora. Ora ngurus, Mis. Oh my god, ono wae ra neng. Oh mikat dong. Wong Sidoarjo. Oh, ono Sidoarjo. Lha mobil ana ora ning arep Alphate. Alpha tak goleane mobil e. Oh. Wis aku balik. Ora enak nggih. Alphate ge ngene iki. Halo. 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 Mau pas dulu, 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 mau pas siap mau pas dulu, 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 mau Matur suwun. Mboten tindak napa. Matur suwun. Niki makan ndak kene gene Mas Apri. Oh. Nggih, gene Mas Apri ya. Nggih, gede Mas Apri. Nggih, niku wong saludangan. Mas Apri. Dulane wonge renek, guys. Ya. Nggih. Bakong, bakong kersane. Eh bakong. Kae bapake Mas Deni. Salim kon. Bakong, salim bakong. Sehat-sehat nggih. Walah badhe anu ca umproh tangane mambu anu surga. Sehat guys. Alhamdulillah. Mas Deni, bapaknya dijogo kesehatane. Aja syuting terus ae. Seneng-seneng aja, seneng-seneng. Lebih tempo di Mas Deni ne. Anu teng Surabaya. Oh, nembe teng Surabaya. Apa wayu mau enjing, tapi mau balik kan nonton kiri nonton. Balik tok mang yo ku yo. Oh, nggih. Nggih. Mas Deni. Berarti sampun teng mriki jenengan? Lho, adik Pak. Nggih. Nek juga apa ya. Lah nggih. Sabtu kok pun
Kene ya, Le? Iya. Rasane anu lho, masak lalala. Masane mampu makan wong. Bu, Bu, tidak cepu, Bu. Mungkin kula godhoke banyu panas. Lagi mboten tamtung ada wow lha aku yo keduduk manis Surabaya, ya saya lihat masak-masak. Bu, terima kasih Bu. Ya Allah. Sehat-sehat gepu gepu. Ya semua pinter Bu. Pak, cuma pamit ya. 56. Bu, cuma pamit. 56. Pak, saya kalah le. Jauh, apa aja seterok. Gak kaki, nggih, monggo. Nggih, monggo. Njenengan pamit nggih. Monggo Pak Bu nggih, assalamualaikum. Nggih. Ya Allah, monggo Bu tidak cepu, Bu. Insyaallah benjing pun nggih. Cepu nggih, cepu. Cepu mriko. Nggih. Sumber pitu, mboten. Pak kok pancene kok ngawi, Pak. Aku mutur gone Mas Deni pas aku rek ekler. Mas Deni nang omah dadakan ki enek. Terus? Yo wis saya nganggur. Ora petuk. Nanti kabar. Wong e nenggone Surabaya. Ana Rono. Rono to, ada acara gak perlu dijelaskan. Ini jelas banget ya, kakak tapi petuk sini ya anu. Petuk ibu ya, bapak ya Mas Jani, Mas Jani kayak enak yang suruh bulu ya petuk bapak ini. Pak Ani ini bisa ketat nih pak, kalau ini kalah kok. Bawa ini giyeng kok. Iya, bawa ini giyeng. Aduh, gak boleh. Nggak aran api ini gue ya. Oh, diakoni. Sampai cek kuat ya. Tak sempurna, kok bengi yo badhe bingung. Jangan asik. Tapi yo pikiran ora masak. Masak ora mung tak terus sayur nang. Kok masjid Mbak Ramo mau diparingi jajan Mbak Jovi. Sini Pak, Mbak siapa Mbak Yo? Mbak Yovani, nger, mau Mbak Yovani mampir dolan. Dolan lho nelek damet. Sesendi. Nih? Ngarepan ki, Mas. Ngarepan ki ora sak umbruk-umbruk lah, aku mau nyangoni apa? Ora tak sangun apa-apa. Apa, Pak? Lah piye, Pak? Wong ape tak tukokno anu yo apa jeneng tutupi? Apa jenenge ngarani ngono? Kling gulang. Gulang galing tutup. Jam 5 buka ya. Ya. Soalnya kan buka. Jam 5 buka. Wis tahu mbek ndok sing. Ndok tahu, ndoke tak goreng. Jadi ki sing dile. Wis okay. Wis tak sah. Wis dagake tahu. Kan dadi goreng ndoke ceplok cok ngono. Nah, papas kamu ini papas tahu, papas enak apa? Enak apa? Masa aku nggak tahu? Tiga capi nang kayak gede-gede sing aku seneng. Nek diseng gak enak apa? Manis kerapih. Apa kok lu? Apa sok malah bebet ditambah lama. Berarti aku kuat posone.
ngaret ae kuat pernah iki ora ngaret. Tibang kok tangi yo gremeng ae nek. Aku turu. Kalau nek poso turu ae untuk pahala. Posone untuk tapi kosong ngono lho. Aku wis ngarani. Apa? Wacan cilik ning isar kok biasane nek. Lah wacan iku misal nek yo lagu kelan. Wacan cilik biasane cepat-cepat to kurang-kurang gitu. Wong jare sampe kangkon murno kok tak sembuh. Iki lho kok delok kok dibunyi kok dituku. Ya ning adah wis rantak lho ning kene. Tuku nang ngok motor kalau digoleki nah aku mau yo lali kok tak cipu. Motor abang. Enak wis angger nyembur nayo. Enak seburi. Aku lagi miri. Mari cok. Nek kita arep mijik tanget iki. Yo ngene ati yo ijek sam. Tanget. Jangan elokno Pak, jangan iwak kok elokno. Kan ndi? Ora ndi. Apa jangan ati iki. Tanget iki. Iya lah. Kuwi man. Iya kira-kira. Selira wae. Lah wongi bar kok Semarang iki, Pak, langsung rene. Di sesuk nunggu wongi sibuk terus yo. Ya cuma untuk keputusan. Keputusan ini nunggu saya wis siap. Anu, sing anggap Mas Denita nang ngono wae. Wong iki sisane tak oleh di expo. Iso kekeh marah iki. Kamera iki ya. Yo berjalannya waktu. Nanti ngene habis Mas Deni Caknan. Aku mrono ki apa? Ape mesen Mas Deni Caknan. Dengane yo gerion muga-muga iso. Nah, Mas Deni Caknan. Ya tetep bayar iki kok ambayar dandan kok. Gas, langsung gas. Saya kan ngene Mas Deni apa le? Nanggap Mas Deni Cak Nan. Wis celeng-celeng. Celeng-celeng ngomong. Wah, bapak ibu. Alhamdulillah. Apa pe balik? Wah, kira. Bapak ibu. Hah? Yo wes kendelan. Oh, ayo kono. Jujukan ini memang Mayu ratan kan? Nah, tinggi ratan jujukan. Ya, ya. Ulak ya, kok. Ulak ya, kok. Lembut. Ini caknan, guys. Muka-muka, ya. Iya. Habis. Kurasa kita ini rapopo ngapain ke lo, ya, kok. Oblok-oblok yo ijek, opo-opo ijek. Bingung we mangan. Bingung we mangan, guys. Ya Oke, okay, wis. Tar.
kerjanya apa ya? Nanti itu kalau kita unboxing dan pergi sampai ini. Kak Ima, mau kayak ini kok penak men? Pas baru. Darau. Cuma kayak santan. Nah, orangnya goreng, bembeng, bawang, terus bek, cili. Oh, mbok masa langsung. Ya karek kula. Pakamuk to. Okay. Madiyok. Yes. Putak, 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 putak. Jadi deh. Jas buka i, Uya. Tangannya rusak. Bawa lah, kok. Tak kena pok no, kau ni bak lah, tak bumbu. Mbah sek. Oh bumbu tak tumbah lah. Ini tempe sambal. Wah. Tak pok no. Mas kes, mas, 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 mas. Nah, kena apa? Mukur kafe kosong kok rai lagi. Ya soal nongkur kafe. Kedine keketen. Mas cili ibu mati ya. Iya, pancene kok doyan kok ngono. Wong goreng kok siji-siji, guys. Ya Allah. Ndang mak regadak ngono ta wis. Ya kok ditakoki njaluk ilmu. Perlu ngono wis iso. Wis iso kelan ngene ya. Wis kelan nek damis mantul. Jos. Ya. Nek Damis mampir nang nek Damis. Syukur. Aku ndelok. Wis kan mateng. Wis. Yes. Gerbokmu, gerbokmu yo. Wah, wis ono terus disok. Jangane ireng. Kerupuke ireng. Gede mau tak kok ilmu ngono kok kok ireng. Gak aku wong wedok kok tekok. Bu, nimbang beras, Bu. Duwe beras. Bentino dilewati kilo beras enak ger. Kok yo ijek teko. Bu, goreng kerupuk iki piro sicok-sicok gak? Ngono ki jajan goreng kerupuk kok teko. Sicok-sicok ya sicok-sicok tenan lho, ra ayu le. Kerupuk dhek bae pengene, tapi kok leru ki engko salah. Lah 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 pancene ora. Ada rai, so ibu dia koni lo. Lalal. Kendar lagi lo, kandul. Saya anyar aja cer. Yo yo kui anyar. Dek ingat tadi sak menek anyar. Dek mu yurung song gawe, buat tiket nak kulkas, buat dibuat gak roh. Tadi sak menek anyar, tadi lawak lo. Ya Allah. Nek kulki tu yang Rafa tangi, guys. Oke, Rafa tangi.